Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, antal hadi, ya Rabbi, ya Ya Rabbi antal hadi wa hibni lil huda li fuadi fajalu anhu sada. Ya Rabbi antal hadi wa hibni lil huda wa nawwir li fuadi fajalu anhu sada. Ya Rabbi antal hadi wa hibni lil huda.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, faman ahya sunnati faqad ahabbani, faman habbani kana ma'i fil jannah. Amin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muqarramin, para alim, para ulama, wa bil khusus al muqarram Ki Haji Abdul Ghaffar dari Kota Rogo Jambi yang kami ta'zimi serta kami muliakan. Semua hadratul kiram Kiai Haji Mahrus, Kiai Haji Muhammad Ali Mahrus, beliau pengasuh pondok pesantren Nurut Taqwa Songgon, yang kami hormati serta kami muliakan, yang kami hormati takmir Masjid Nurul Huda, remaja Masjid Nurul Huda, hadirin wal hadirat rahimakumullah jami'an, dan yang kami hormati sahabat-sahabat Ansar Bansar, wabil khusus rekan-rekan jami'ah salawat al-barokah, yang kami hormati serta kami muliakan. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah SWT yang telah menganugerahkan taufik hidayah serta inayahnya sehingga menakdirkan kita dapat bermuajjah, kita hadir di majlis taklim ini dalam rangka memperingati Maulidin Nabi Muhammad SAW dalam tema meneladani akhlak yang mulia Rasulullah SAW fi sihatin wa afiatin. Salawat ma salam, mudah-mudahan Allah selalu mengaturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan kita diaku selak umatnya yang akan mendapat jaminan syafaatnya di dunia khususnya fi yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat yang kami hormati, untuk mengawali acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada sore hari ini, marilah kita bersama-sama buka dengan pembacaan surah Al-Fatihah dengan harapan mudah-mudahan dengan izin dan ridha Allah acara demi acara berlangsung dengan sukses lancar sehingga bisa memberikan suatu kemaslahatan, kemanfaatan serta keberkahan pada kita semua. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kami aturkan terima kasih. Selanjutnya pembacaan firman-firman Allah yang hal ini akan dibacakan oleh saudara Saiful Anam, kepadanya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة Allah wal yawmal akhir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih. Mudah-mudahan dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran tadi, kita selalu mendapatkan hidayah serta barokahnya. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama membaca salawat. Salawatun Nabi yang hal ini akan dipandu oleh jamiah salat al-barokah. Kepada jamiah salawat dipersilakan. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rasul, salam alaika. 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 Ya Rasul, salam alaika.
صلوا على النبي محمد. Kami aturkan terima kasih. Mudah-mudahan dengan pembacaan salawat sebagai ungkapan rasa cinta kita, mahabbah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mendapatkan syafaatnya di dunia khususnya di yaumul kiamah. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, selanjutnya sambutan dari panitia penyelenggara yang hal ini akan disampaikan oleh Haji Syamsul Hadi. Kepada beliau kami aturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Khadratul mukhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustadz dan ustadzah dimanapun berada yang kami hormati dan yang kami ta'zimi. Yang sama-sama kami hormati, beliau Kiai Haji Abdul Ghofar dari Rogo Jampi. Yang sama-sama kami hormati, beliau pengasuh pondok pesantren Nur Taqwa, Bapak Kiai Haji Ali Mahrus, sekaligus beliau anggota DPRD Kabupaten Banyuwangi dari fraksi PKB. Mudah-mudahan beliau selalu diberi kesehatan dan bisa memimpin Banyuwangi khususnya. Amin. Yang sama-sama kami hormati, pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Sumberarum. Yang sama-sama kami hormati, Ketua Takmir Masjid Nurul Huda, Bapak Kiai Afandi Ali. Yang sama kami hormati, Ketua Ranting Muslimat NU Ranting Sumber Arum. Yang sama-sama kami hormati, segenap tokoh masyarakat, para alim ulama, bapak ibu hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada sore hari ini kami diberi kesempatan oleh Allah untuk bertatap muka bermujaha kepada kita semua. Dan mudah-mudahan pertemuan kita ini mendapat ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat ma'asalam semoga kekal abadi tetap terudahkan, tercurahkan kepada junjungan kita baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita kelak diakui sebagai umat Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Amin. Bapak ibu yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kami mewakili teman-teman saudara panitia mengucapkan terima kasih atas kehadirannya di tempat ini. Dan kami mohon maaf mungkin acara ini terselenggara sangat cukup singkat dan mendadak, sehingga persiapan kami sangat terbatas. Maka dari itu
kami sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selanjutnya, kami mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudara panitia yang telah mempersiapkan waktu secepat ini bisa terselenggara dengan sukses, dan mudah-mudahan panitia ini yang bekerja selama beberapa hari ini pagi, siang dan malam, mudah-mudahan dicatat sebagai amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kami mengadakan acara ini, penyelenggaraan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, karena kami mengadakan acara ini agak lambat sedikit Pak Yai, nggih. Jadi agak akhir, mungkin ya kok mulutan kok ditaruh di bulan yang lain. Ya, mohon nanti disampaikan Yai, nggih. Tetapi niatan kami adalah ingin syiar agar supaya kami bisa berbagi kepada masyarakat Sumberarum khususnya juga, karena kami berada di daerah Sumberarum. Dan kami juga ingin menyampaikan, insya Allah mohon doanya, kami insya Allah sebelum bulan Ramadan, ketika masjid ini sudah direnovasi, saya bersama Kang Mail, menantunya Pak Sam, ya, istrinya, suaminya almarhum Mbak Khotijah, insya Allah dalam waktu dekat sebelum Ramadan, insya Allah kami ingin menutup atap yang di depan ini, nggih. Mohon doanya, mudah-mudahan acara ini yang kita inginkan mudah-mudahan terselenggara dengan baik atas doa Bapak Ibu sekalian, nggih. Insya Allah sebelum Ramadan tempat ini di depan sudah tertutup semuanya, nggih. Dan kami selaku keluarga dari Sumberarum yang mengadakan acara ini, kami mohon bantuan doa, mudah-mudahan keluarga kami diberi sehat semuanya, nggih. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan terima kasih. Mudah-mudahan dengan izin Allah dan doa barokah, doa masyarakat Sumberarum wabil khusus lingkungan Masjid Huda, cita-cita beliau dikabulin Allah SWT. Ini harapan kami beserta takmir seluruhnya. Hadirin yang dirahmati Allah, selanjutnya sambutan yang akhirnya akan disampaikan oleh Al-Mukarram Ki Haji Muhammad Ali Marus Ali, kepada beliau kami aturkan. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamdanillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, tokoh agama, engkang boten saged kula sebutaken satu persatu, dan juga sumateng seluruh guru ngaji wilayah Desa Sumberarum, wabil khusus dumateng Al Mukarrom Kiai Haji Abdul Ghofar Lazim, yang alhamdulillah beliau sudah hadir di tengah-tengah kita. Mugi-mugi mawon beliau senantiasa diparingi kesehatan dan panjang umur. Yang saya hormati Bapak Haji Sunaryo sekeluarga, segenap panitia, dan hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syukur alhamdulillah, pada siang menjelang sore hari ini kita semua masih diberi kesehatan, masih diberi kesempatan dan juga umur panjang oleh Allah, sehingga kita semua bisa meluangkan waktu untuk bisa hadir dalam rangka kegiatan pengajian yang dikemas dengan Maulid Nabi. Kalau tadi disampaikan maulite niki kasep napa mboten? Hah? Kasep napa mboten?
Tidak ada kata kasep kalau kita cinta kepada Kanjeng Nabi. Okay. Niate niki bentuk tasyakur dumateng Allah atas kelahiran Kanjeng Nabi. Mugi-mugi mawon sedanten diparingi berkah. Salawat ma'a salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak ibu ingkang kula hormati, kula hadir teng mriki, kapasitas kula bukan selaku calon anggota DPR, tapi selaku wakil ketua DPRD Kabupaten Banyuwangi yang sampai saat ini masih aktif. Tentu dalam kesempatan yang baik ini saya ingin menyampaikan beberapa informasi terkait dengan apa tugas saya sebagai wakil rakyat yang selama ini dipilih, didukung, didoakan oleh masyarakat Sumber Arum secara umum. Maka sesungguhnya wakil rakyat itu tugasnya melayani rakyat, memperjuangkan aspirasi rakyat dengan sebaik mungkin. Binjing niki badhe wonten pilihan. Mau ada pemilu tanggal 14 Februari 2024. Pilihan napa mawon? Milih DPR mulai teko tingkat daerah, kabupaten, kota, provinsi, pusat, DPD kalih pilpres. Nggih. Kula ketika masuk wilayah Sumber Arum teko mulai awal masuk pintu Sumber Arum gambar kata kan nggih warnane kata ana ijo, biru, kuning, macam-macam. Kang penting masyarakat Sumber Arum tetep ro, tetep go, tetep aman. Kenapa? Karena hakikat pilihan itu bagaimana kita bisa mengantarkan wakil-wakil kita di parlemen yang kemudian bisa memperjuangkan kepentingan rakyatnya. Enten Kang Sanjang, Pak Mahrus iku nguweni, ah ini, men ini ya. Ya ta? Nguweni Raudhatul Athfal pinten 100 juta. Pak Mahrus nguweni male TPQ Asidiki 50 juta. Pak Mahrus nguweni Masjid Al-Wahdah 50 juta. Pak Mahrus ngasih pondok pesantren Ustadz Kiai Anwaruddin 50 juta. Pak Mahrus ngasih lampu jalan 100 juta. Di Sempol kemarin ada TK dikasih 200 juta. Air bersih total 800 juta. Paving total ada 400 juta. Itu semua bukan uang Pak Mahrus, betul memang. Mboten yotron kula niku, Bu, nggih. Yotrone sinten? Hah? Jawaben Kang Kompak, jawab rakyat nggih. Kang bayar DPR sinten? Kang bayar bupati sinten? Kang bayar Pak Kades sinten? Kang bayar pajak sinten? Berarti manfaatnya kangge ojo sok-sokan kepada sinten rakyate tiang pundi? Tepuk tangan untuk Sumber Arum. Ngaten nggih? Dadi intine memang boten yotron kula niku Bu Pak, tapi yotrone rakyat. Kula sebagai wakil rakyat ya tentu kudu bisa merealisasikan, memperjuangkan apa yang menjadi harapan rakyat. Karena saya dibayar mahal dengan uang rakyat. Gimana boten? Makanya sampean bandingaken bolak-balik sengen pilihan DPR. Enten napa boten kang ngopeni kaya kula? Hah? Kantun bandingaken mawon kan ngoten? Bolak-balik pilihan tapi kok tetepin keadaan. Jaluk bantuan kok angel. Tapi setelah kenal Pak Mahrus, cukup telepon WA pareng kang perlu dibangun. Alhamdulillah tuntas. Mugi-mugi mawon diparingi manfaat barokah nggih. Ten mawon. Pesen kula kang penting ojo tokaran. Nggih. Ojo pedot sedulur. Apalagi kemarin habis pilkades. Gena boten? Nah, kare kompak nggih. Saya ini kemarin waktu pilkades ditarik-tarik jare Pak Mahrus nyumbang calon iko 100 juta. Ya pici sesopo, Pak? Nggo kampanye ki ambek mawon.
cari nyumbang iko semene juta. Kulo mboten nate cawe-cawe ning urusan pilkades Sumber Arum. Keranten kulo faham, kang dukung nomor 1, nomor 2, nomor 3, yo koncon kulo kabeh. Yo derek kulo kabeh, yo tim kulo kabeh. Kan nggih? Kang penting saniki wayahe guyub, wayahe ru. Kang penting saniki Sumber Arum sudah punya pemimpin baru, berarti punya harapan baru. Makane kudu kompak, masyarakat kudu guyub. Nek mboten guyub kang rugi sinten? Sumber Arum ki ambek, Bu, nggih? Karena Sumber Arum ini potensinya luar biasa. Saya bangga, seneng kula kumpul kali masyarakat Sumber Arum niki. Nek kon pengajian semangat. Kelas ranting muslimat fatayat mawon, pengajiannya kados mekaten. Setiap satu bulan sekali. Gini mboten? Dan itu swadaya. Jarang ada desa yang seperti ini, Pak, kekompakan, keguyubannya jarang. Maka saya bangga menjadi wakil rakyat yang kemudian bisa memperjuangkan aspirasi masyarakat Sumber Arum. Mugi-mugi mawon kula angsal ridhoan Allah Subhanahu wa taala. Karena urusan pilihan itu urusan A. Urusan hati kang semerap sinten? Gusti Allah. Kang molak-malik hati sinten? Gusti Allah. Makane wong milih niku padha ben tiyang puasa. Semerap tiyang puasa. Sinten kok tiang niku semerap puasa napa mboten? Sinten kang semerap? Awake kiambek kali Gusti Allah. Ketika melbu ning TPS, sapa kang ngeruh nyoblos ABC ndak ada yang tahu kecuali kita dengan Allah. Makane kula pasrah, kewajiban kula niki ikhtiar. Usaha temenanan. Kula yakin ikhtiar tidak akan membohongi hasil. Makanya kewajiban kula ikhtiar, urusan takdir kang kuwasa kang ngatur, wolak walike ati kang kuwasa kang ngatur. Kula mboten kampanye tapi ngengetaken. Ngoten nggih? Mboten mawon, kang penting nulih warna-warni kare kuatah niki kang penting kompak, rukun, guyub. Aja tukar. Engko nek ana dadine, Pak, sampean belani partai AB, tukaran berani iki ku. Ana dadine bareng-bareng ning kono ngopi bareng. Sak koncoan bareng. Makane kang rugi rakyat, ngoten nggih? Pun ngoten mawon. Mugi-mugi masyarakat Sumber Arum diparingi aman, desane diparingi tentram, paringi makmur, masyarakate diparingi gampang rezekine. Lan mugi-mugi kang gadah yuga paringi gadah yuga kang soleh lan salehah. Mekaten mawon saking kula, tapi namin kula apal sampean. Pak sinten? Engko ana kuis dak apal naman kula lengkap sampean oleh hadiah. Mekaten mawon saking kula ing kawonten ing kathah hurul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan terima kasih kepada beliau. Kami selalu ingat dalam satu kalimat, terima kasih. Kami siap menerima, telah menerima, siap untuk mengasih, siap insyaallah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, selanjutnya mauhidhah hasanah wal irsyadah wa du'a yang hal ini akan difatwakan oleh Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Ghaffar. Kepada beliau kami aturkan. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'ala ad-din kullih.
arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Ashhadu an la ilaha illallah rabbul alamin wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa safiina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para kiai, para guru-guru ngaji ingkang kula taati, segenap pengurus ranting NU baik jajaran suriah maupun tanfidiyah, segenap pengurus takmir masjid Nurul Huda Sumber Arum ingkang kula hormati, dan remaja masjid, wakil ketua DPR Kabupaten Banyuwangi saking fraksi Partai Kebangkitan Bangsa ingkang kula hormati sampun hadir di tengah-tengah kita. Para bapak, para ibu, derek-derek kula sedaya mawon ingkang kula hormati. Puji syukur dhateng Allah saged pinanggih, saged kempal kanthi keadaan iman Islam sehat wal afiat. Shalawat salam mugia kahaturaken dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengawali ngajin kula niki wau dibisiki kali panitia ken pasukan sorban keren kersane mengke ngajine mboten kesanglet terus ngoten nggih. Monggo pasukan sorban berjalan kali mau selawat nggih. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Thank you.
Sedekah panjenengan dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala. Jenengan iki nate dielem Kanjeng Nabi niku ping 3. Dielem Nabi Muhammad ping 3. Malah sahabate Kanjeng Nabi niku dielem mung sepindah. Ngeleme ngeten. Tuba liman ro'ani wa amana bi. Untung temenan wong sing kecetuk nang aku terus iman nang aku lek aku ki utusane Gusti Allah. Nate kepanggih kemudian beriman. Sinten sing nate kepanggih niku? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nate kepanggih Nabi Muhammad semerep teng akhlake Nabi langsung, semerep teng perjuangane Nabi langsung, kemudian percaya kaya ana pantese. Basan jenengane dilemping tiga, ngleming ngeten Kanjeng Nabi. Wa tuba, summa tuba, summa tuba liman amana Nabi walam yaroni. Untung tenan wong sing gak tau kecetuk maring aku tapi percaya oleh aku iki utusane Gusti Allah. Aneh jenengan iki tiyang aneh. Jenengan nate cetuk Nabi Muhammad mboten? Salaman nate mirengaken pengajiannya langsung nate jenengan? Semerep teng wajah Kanjeng Nabi gantenge nate semerep jenengan? Jenengan tilem mimpi kecetuk Nabi Muhammad nate mboten? Turu ngipi ketemu mak lampir nate mboten? Bolak-balik. Nggih mboten? Salaman mboten nate, ketemu mboten nate, ngipi men mboten nate. Tapi alhamdulillah dipun paring hidayah kali Gusti Allah percaya dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa jenengan. Jadi tiang ini dibagi empat kelompok tiang. Pertama, kecetuk Nabi Muhammad percaya. Kedua, kecetuk Nabi Muhammad gak percaya. Ketiga, gak tahu kecetuk Nabi Muhammad percaya. Keempat, gak tahu kecetuk yo gak percaya. Pertama, kecetuk Nabi Muhammad percaya. Niki golongan sahabat wani kok kita nggih. Nak nomor kali, kecetuk Nabi Muhammad gak percaya. Abu Jahal. Abu Lahab lak kecetuk teng Kanjeng Nabi nggih mboten. Tapi mboten percaya, mboten iman. Sing nomor telu, mboten nate cetuk tapi percaya. Jenengan iki nggih mboten? Masyaallah. Saking percaya teng Kanjeng Nabi iki. Ame jumadil lahir magi muludan gitu. Iki meh mentek jumadil awal iki. Saking percaya nih guys, nggih mentek guys, mengetak tok jumadil lahir meteko ya, makih muludan. Wong cinta yang keneng pun rengge, ngucapin ke cinta nang Nabi Muhammad yang peduli pun, butuh jumadil awal, butuh jumadil lahir,
yang berdulimpun pokok muludan gitu betul. Sopo ngalang-alangi muludan wani sontokan itu. Saking cintane kene. Mboten nate cethuk padahal. Tapi masyaallah. Sing nomor papat ana menungso gak tahu kecethuk Nabi Muhammad yo gak percaya. Woten mboten? Nggih kathah. Nggih mboten? Gak tahu cethuk tapi gak percaya. Jenengan iki alhamdulillah mun padahal sumber arum nek Mekah niku tawebih. Sumber arum niku Mekah lek naik pesawat dari Juanda Surabaya 10 jam. Lak tebih niku 10 jam. Wis lahir Islam teng Mekah. Ambil sumber arum tebih jenengan langsung percaya teng Kanjeng Nabi padahal mboten nate kecethuk Nabi Muhammad langsung nggih mboten. Nah, jenengan ngeten iki, jenengan pertahankan ngantos jenengan wangsul teng resane Gusti Allah. Kok jenengan gondeli iman Islam nganti mati, mesti jenengan binjing kecethuk kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma mulai alit uripe soro mon Kanjeng Nabi. Coro enak-enakan urip enakan jenengan iki. Enakan kuluan ben jenengan iki. Nabi Muhammad iki uripe sot fathah, so ro fathar. Soro. Kate muni soro endah dadi hijrah, Pak. Soro mon. Bayangaken Bu, bayangaken. Sayyid Abdullah niku ramane Kanjeng Nabi nikah ambek Ibu Aminah, Ibu Siti Aminah. Nikah nembe kali wulan. Pamitan Abdullah niki. Dik, kula mbinjang berangkat dagang, Dik. Rumiyin tiyang Mekah niku setahun dagange ping kalih. Setunggal teng negara Sam niku cara sakniki nggih Syria, Lebanon ngantos Palestina niku negara Sam. Namar kali teng negara Yaman setahun ping kali. Lek pun budal dagang niku patang wulan niku nembe dugi. Boleh mboten numpak Innova tapi numpak unta, gitu nggih. Jaran unta. Jadi sekali budal dugi Mekah sampai teng Palestina menyampe waktu kurang lebih 1 bulan. Lempun berangkat dagang ditangihi sampai bojone niku. Napa? Antara pulang dan tidak pulang. Mergo lek wis berangkat dagang, risikune lek dirampok nang tengah dalan yus mati apa urip. Sehingga tiang dagang biyen niku mboten wani wong 10, wong 5 alas mboten wani. Minimal niku tiang 50, 100 sekali budal dagang peralatan perang dibawa semua. Bit, pedang, tombak, pirang, wis pokoke digo kabeh panah. Engko dirampok wong wis perang. Dagang sakniki enak. Oh, enak. Mboten ditangisi ambek wong wedok. Ya napa budal jam 7 isuk, jam 4 sore balik. Kek enggak mboten buta tombak, mboten buta birang, cukup biting. Dodolane cilok e. Lha ngene nggih. Dodol cilok napa buta birang? Mboten cukup buta biting. Isuk budal sore wangsul pun mboten sampe ulan-ulanan ngoten niku. Insyaallah gak ditangisi sampe sing wedok. Dik, aku budal dagang, Dik. Budal dagang, Dik. Budalok. Lek mbiyen ditangisi, Pak. Abdullah niki sanjang teng sesetri Aminah, Dik. Kula benjing dak budal dagang, Dik. Brebes Bu Aminah. Mas mantennya lo nembi rong wulan
Romulan itu cara bahasa Inggrisnya belum sempat bahasa Inggris ini ku bulan madu ini ku in the hoy. belum sempat in the hoy ini. Bahasa Inggris ini bulan madu ini ku in the hoy ini. Serepot, bung sumberarum repot sih. Kan sekolah yang tutup gitu gitu kaya. Dijak bahasa Inggris mau sempat ya, nu mungkin gitu kaya. Ngebati nyaut ya. Indah, nembe kali bulan games, gemas, mugo-mugo jenengan berangkat dagang selamat, gede berangkat rombongan tiang 150 menuju negoro Sam. Kiro-kiro sekawan bulan pedagang ini tugi, uang wedok-wedok semburat nyambut suaminya masing-masing. Mas, selamat mas, iya dek. Kang, selamat kang, iya dek. Bu Aminah ini nguwasi di bojoku Abdullah, diwasi mboten enten. Ketua rombongan nyedek, Bu Aminah, ngapunten sing kata Bu Aminah, nopo, kula selaku ketua rombongan ngapunten. Garwa jenengan Sayyid Abdullah sakit wonten ing Yasrib dan ninggal dunya teng negara Yasrib. Yasrib saat ini Madinah nih, tinggal dunia teng negoro Yasrib, brebes Bu Aminah. Bayi ini berumur 2 bulan, dikosok weteng nih, jabang bayi, sing sabar kowe yo, bapakmu gak ono umur ninggal dunia. Diupeni bayi ini sampai lahir. Ngopeni bayi sing jenenge Muhammad ngantos 6 tahun. Bu Aminah ninggal dunia pisan. Coba Nabi Muhammad 6 tahun pun yatim piatu. Bapak mboten, ibu nggih mboten. Kula niki lek ngomong yatim piatu krasa teng awak kula piyambak. Kula ditilenggang mati bapak niki umur 40 tahun. Grosong, saya itu nih, sumpah. Lo nih kerosong ini, kau yang berbes rasanya hati nih. Lihat ditinggal mati mbok umur 50 belum. Lo nih yatim piatu saya nih gini sih, gak mau sih ngusuk sih rak lo nih. Bu mungkin jadi kan kusuk nih. Ya Allah. Jenengan lek ketemu arek yatim kok umur 40, tutuken bathuken. Ojo sampean kusuk temenan niki. Ono yatim metu brengose, yatim opo kuwi? Sampean tutuk mawon. Masyaallah. Akhirnya ikut kakeknya, kakek Abdul Muthalib. Nembe 2 tahun ikut kakeknya, kakek ingin ninggal dunia pisan. Coba bayangmu, padahal putu nu seneng melok mbah nggih mboten. Mbah nu open bawa teng putu lah ngoten nggih. Ngoten niku masyaallah nembe 2 tahun ninggal dunia, akhirnya tumut pamannya, paman Abu Thalib. Abu Thalib niki uripe pas-pasan, yogane kathah. Nggak ada yang setri Abu Thalib niki jenenge Fatimah. Maka salah satu putri Nabi Muhammad ada yang dikasih nama Siti Fatimah, mengenang jasa-jasanya buliknya yang namanya Fatimah, garwone paman Abu Thalib. Arek cilik-cilik niku biyen teng riko niku teng Mekah niku kan makanan pokok niku kurma. Sego niku mboten enten, Bu. Telo, sabrang, sawi, gedang niku mboten enten. Sing enten gandum dan kurma. Kurma niku makanan pokok. Isuk niku arek cilik-cilik niku royokan kurma pun teng isore wit kurma niku. Sarapan cara teng ngriki nggih sego pecel lah nggih. Ketan kirip nggih mboten. Warak cilik-cilik royoan kurma
Nabi Muhammad iki cilik niku nggih ana kancan-kancane royoan kurmane mboten melok royoan. Ditingali mon rincangin. Siti Fatimah garwane Abu Thalib ndelok toko tebian. Loh. Ponakku kok gak melok royoan ya gak madang areku. Gak sarapan kurma saken Muhammad kok meneng tok. Rencang-rencang kansel kuatan yang balik itu seweneng. Nabi Muhammad piyambakan teng sore wit kurma disewasi mondhuk tebian ambek Fatimah. Ana apa Muhammad? Apa kate menek wit kurma? Mboten. Tibake wit kurma diwasi ngeten mone. Melengkung lemes wit kurmane. Dingkluk. Basa mudure napa dingkluk? Tondung. Ondung. Ondung. Ondung ini apa ya? Gitu. Hah? Bilu, bilu. Ya, kita tahu sih. Kalau aku sih mau seru sih. Bilu. Ya. Melengkung lemes gitu. Kurmon itu lemes. Rep. Persis. Teng uwo ini ku mandek teng arepe Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi iji umur 8 tahun nggih 6 tahun melok pamane maka kakek 2 tahun melok cek 8 tahun Fatimah ndelok teko tebian niku kagum ya Allah ponak aku Muhammad iki duwe kelebihan tibake duwe kelebihan arek lek royokan nang lemah kurma lak kotor Muhammad gak seneng kotoran lek langsung teko witi lak resik nggih mboten Muhammad iki pancen resik an annadofatu minal bersih bagian daripada i Muhammad ya Allah pun aku duwe kelebihan marek mendet cekap wit kurma ngaduk malih sret tegak lagi tek Fatimah mulai semerep kelebihan ponakan ini kula niku tasik alit mbiyen tasik kelas 3 MI 4 ngoten niku kula adus teng Banyulugonto niku Mas Banyulugonto lere kapolsek niku adus kula teng ngriku nek lek kula adus kados ngurmati kula pakis melengkung kabeh sumpah nih, demi Allah nggih saestu taun 1909 kula adus teng ngriku niku witi pakis lemes kabeh melengkung teng pinggir kali enten kula adus niku nggih kados ngurmati kula lah nggih kula niki masuk ngeten duwe kelebihan iso macam-macam sampeyan nggih pakis lemes Allah melengkung kabeh kanan kiri niku. Napa? Sing mburi nyaut, mulai mbiyen yo melengkung. Masyaallah. Lemes witi pakis. Witi klopo tetep jejeg. Waire tepak Nabi Muhammad umur kali 12 tahun dijak dagang kali paman Abu Thalib. Muhammad, kowe sesuk tak jak dagang ya apa? Ambek ngendangi bapakmu nang negara Yasrib, ziarah nang makome. Nggih, paman. Lah, kowe apa kuat? Kowe iki cilik dhewe iki, wong dagange wong gedhe-gedhe kabeh iki. Waduh lho Yasrib iki nganti sak wulan perjalanan. Kiat paman kuat. Nggih, ya wis, lek kuat melok sesuk ya. Nggih. Pak Baudal tiyang 150 dipimpin Abu Thalib dagang. Alat-alat perang diputus doyo. Kira-kira perjalanan pun 5 dino 5 bengi nyampe teng satu kampung enten pendeta Nasrani namanya Bahiro. Bahiro ini penasaran tentang rombongannya Abu Thalib nih. Napa oh penasaran? Orang kalau lewat Mekah Madinah mesti kena panas. Ngerikono gak no uwit, gak no yup-yupan. Tanai tandus gersang isine watu mati, gunung mati, pasir gunung mati, watu gak no wit-witan, gak no suket. Mesti kena panas. Aneh rombongannya Abu Thalib tiang 150 iki gak kena panas ditutno ambek mendung
mendungi tendukure rombongan iki. Si Bahiro pendeta Nasrani ini heran, loh kok aneh rombongan iki. Kek mana niku rombongan iki belok nganang gitu nggih. Mendunge melok menggok nutupi rombongan iki. Rombongan iki lurus, mendunge melok lurus. Loh iki rombongan iki aneh iki. Iki mesti nang jero rombongan iki ana wong hebat iki. Mesti ana wong top iki. Sopo wong top nang jero iki? Penasaran pendeta niki. Buasan kira-kira melampau wis tau lebih di stop ambek Bahiro niki. Rombongan di stop. Pak. Berhenti dulu, Pak. Mandek. Mandek kabeh. Kula suwun sedaya mawon pinarak tenggen kula. Kula siapaken air zam-zam dan kurma. Nggih, sedaya mawon. Bahiro niki ngampiraken rombongan hanya ingin tahu siapa orang yang hebat yang ditutno ambek mendung niku. Sopo wong iki? Wah, ire ditutaken. Monggo Pak pinarak setunggal-setunggal melepet. Basan melepet setunggal-setunggal cekap. Si pendito ini penasaran ambek arek cilik sing umur 12 tahun. Arek iki sing go mendung. Delok kulite, delok wajahe gantenge, delok mripate, delok untune persis nang keterangan kitabku Taurat dan Injil. Calon nabi terakhir ganteng, alkulite alus, ngendikane api, lan nabi terakhir lek mlaku nang dindi gak tau kena panas ditutupi ambek mendung. Semua tanda-tanda itu ada pada anak ini. Tapi engko arep tak tekoki jenenge sapa arek iki? Polet nang Taurat jenenge Muhammad, lek nang Injil jenenge Ahmad. Arek iki kok muga-muga di antara duane kok lek gak Muhammad ya Ahmad. Komo-komo jenenge iku. Tapi lek jenenge Wakidi ya gak sida iki. Wahire pun melebet. Niki ketua rombongan sinten nggih niki nggih. Kula. Ngriki Pak, ngriki. Pak Abu Thalib maju. Pak, jenenge ketua rombongan nggih Pak. Asmane kula Abu Thalib Pak. Oh Abu Thalib nggih. Abu Thalib. Arek cilik sing umur 12 taun wis jenenge sinten arek niki? Abu Thalib ini jawab, jenenge Muhammad. Kaget. Pendeta ini mencolot langsung. Kewaget. Mulai mau penasaran pendeta ini. Lho kok pas teko jenenge persis ngoten. Sopo gak kaget nih? Langsung ngombe Pak Haji ini langsung. Kaget nggih. Akhir kudu ngombe Pak Kasih nggih. Ya Allah. Kok jenenge tepak iki? Akhire Abu Thalib jenengan iki napane Muhammad kula bapake. Abu Thalib jenengan napane Muhammad kula bapake. Abu Thalib pertanyaan terakhir. Jenengan napane Muhammad kula bapake. Rodok muring Abu Thalib. Sampeyan tekok terus sampe ping 3. Kula jawab kok tetep sampeyan tekok. Abu Thalib, ngapunten. Semua tanda-tanda kenabian mulai akhlake, kulite, meripate, tampan wajahnya dan namanya, semua tanda ini ada pada Muhammad ini. Ini calon nabi terakhir. Setelah sampai ngaku bapak, gugur semua tanda ini. Lemas pendeta ini. Loh, kenapa gugur pendeta? Kalau saya bapaknya, nabi terakhir di kitab Taurat maupun Injil, yatim piatu. Lek sampai ngaku bapak, kan gak sido yatim hari ini.
kaget Abu Thalib. Samene bapake temenan mboten dipoten. Abu Thalib ngaku akhire, kula mboten bapake kandung, mboten. Kula pamane. Arek niki mulai teng kandungan pun bapake ninggal dunya jenenge Abdullah. 6 tahun ibuke ninggal dunya jenenge Aminah. Melok bapak kula melok mbae Abdul Muthalib 2 tahun ninggal dunya. Sak niki tumut kula, kron niki ponakan kula, kula anggap anak kula piyambak. Tapi mboten mboten kandung kan nggih mboten pun ngeten. Abu Thalib badhe teng pundi rombongan iki? Badhe teng Palestina. Teng negara Samri. Abu Thalib, kula suwun jenengan wangsul mau. Mboten usah teng negara Sam. Mboten usah teng Palestina. Kenapa pendeta? Ini semua orang-orang Yahudi, pendeta-pendeta Yahudi sudah tahu semua tanda-tanda Nabi terakhir. Lek niki semerep pendeta Yahudi teng Palestina mesti dipateni Muhammad. Dibeleh Muhammad. Lah kenapa dibeleh? Terus ya Abu Thalib. Sebab orang-orang Yahudi tidak ingin ada nabi terakhir tidak dari keluarga Yahudi. Jadi yang Yahudi mulai mbine greget to, sampai sana gini iki. Ana gini Palestina gitu nggih. Ngantosane gini iki. Niki lek sampai Muhammad sampe beto ngriko, ini langsung diketahui oleh pendeta-pendeta Yahudi karena orang-orang Yahudi sudah ahli kitab Taurat juga ahli kitab Injil. Lek kepingin jenengan aman Muhammad, jenengan boten usah teng Palestina, wangsul mau teng Mekah, jenengan reksa Muhammad. Ngantos mangke lek Muhammad diangkat dadi nabi, kok kula tasik panjang umur. Kulo iman datang Muhammad nih. Pendetanya bilang begitu. Jenengi Bahirun. Wangsul akhiri bumbu tensios teng Palestin, tensios teng Gorosam wangsul. Basa Nabi Muhammad umur 20 tahun, berita tentang Muhammad teng kota Mekah mulai rewame dibicarakan tiang-tiang. Ono arek lanang jenenge Muhammad, ganteng, akhlake apik, wonge jujur. Jujur lek bahasa Arabe Al-Amin, wong sing kenek dipercaya. Nabi Muhammad duwe titel jenenge titel Al-Amin. Wong sing kenek dipercaya. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, akhiripun berita itu sampailah kepada telinga Siti Khadijah. Siti Khadijah niki sugih, wong paling sugih teng Mekah, miliarder, umur 40 tahun, jenenge Sayyidatina Khadijah, wonge sugih, umur 40 tahun, ayu, hari itu Allah ngomong rondo kan sampai enten-enten nih paharan hari itu Allah kita kan rondo kan akhirnya Siti Khadijah niki mireng sopo Muhammad ini yang dibicarakan orang-orang niki penasaran. Khadijah ini bukan orang sembarang orang, Bu. Bu Khadijah ini tiyange pinter, cerdas. Nyatane ekonominya sukses iki. Dagange niki top. Dan Siti Khadijah niki ahli kitab Taurat, ahli kitab Injil. Merko biyen tasik prawan nate merguru teng pamane piyambak namanya Warokoh bin Naufal. Lah Waroko ini sing atik sing merep jare Waroko bin Naufal, Khadijah, lek besok kowe wis tuwek ana arek jenenge Muhammad, tanda-tandane ngene lho, tanda iki nang kitab Taurat iki, ciri-cirine ngene, nang Injil ciri-cirine ngene, jenenge Muhammad, lek ana wong iku teko besok lek akhir zaman kowe iki kok cedhok awak mbek wong iku, kowe imano ambek Muhammad, yo iku nabi terakhir, nduk.
apakah Muhammad yang diomongno saiki iki Muhammad sing nang kitabku iki ngoten. Akhire Khadijah niki nyeluk budake. Jenenge Maisarah. Jeneng wedok tapi wonge lanang. Maisarah jeneng wedok ta nggih? Nggih. Maisarah, kene. Nggih, Bu. Napa, Bu? Ngene. Maisarah, lak rame-rame ngomongno Muhammad iki lho. Amen tang rungu ta. Mireng tapi mboten nanti seduk tiange. Ngene. Aku perintah nang awakmu. Tak kei waktu rong dino rong bengi. Coba kamu selikidi siapa Muhammad itu. Aku kepingin roh. Ya? Napa? Napa? Kulo lek dereng ngombe ngeten niku lho. Mesti ngomong kulo niku luput nggih lek dereng ngombe. Nggih, mengko lek diombeni insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Selidiki lah. Lek marek diombeni wedang jahe niku langsung anu, Pak. Lunyuk gorokan kulo niki. Nek dereng diombeni mbah ulet ta niki. Wong ngomong napa? Selidiki. Coba kowe selidiki. Wah, diselidiki ambek Maisarah. Setelah rong dina rong bengi laporan, Bu. Kula kecedhuk piyambak ambek jenenge Muhammad. Lar ning gawanteng, akhlake sae, lek ngendikan weco. Sik. Arek kuwi bapak tak gak yatim piatu, Bu. Bener iki. Nabi terakhir yatim piatu bener kabeh. Sesuai ambek kitabku Taurat ambek Injil. Tapi aku kurang sitok carane dagange piye? Arep tak titeni sik. Ngene, Maisarah, saiki melok sapa arek iku Muhammad yo, tumut pamane Abu Thalib. Kowe rene omong ambek Abu Thalib lek Muhammad tak jak dagang. Oh ngoten, sakniki. Yo saiki. Budara. Wong Mekah saat niku, Pak, Bu, kok dijak dagang ambek Bu Khadijah, semua seneng. Kula dijak Bu Khadijah rata-rata ekonominya sukses. Jadi anggur wong Mekah kok kepengin sukses, lek dijak Bu Khadijah sukses, siji sugih wonge loman. Awean wong. Wahere Maisarah moro malih teng omahe Abu Thalib ning silaturahim. Nuwun, monggo pinarak. Kula Maisarah Abu Thalib diperintah Bu Khadijah. Lho, Bu Khadijah pundi niku? Tiang sing sugih niku. Nggih. Napa enten apa? Punakan jenengan Muhammad kate dijak dagang. Muhammad, kene le. Nabi Muhammad rawuh. Napa paman? Kowe dijak dagang Bu Khadijah, kowe gelem apa gak? Nggih purun paman, kersane gak ada pengalaman. Alhamdulillah. Lek Muhammad gelem kenek nggo bantu ekonomi keluarga. Ya wis budhal ambek Maisarah ya. Nggih. Dan sowan tengene Bu Khadijah. Nabi Muhammad melebet Bu Khadijah ngawasi mau. Mulai wajahnya, carane ngendikan, persis arek iki calon nabi terakhir. Muhammad jenengan dagang kali kula nggih, mengke kali Maisarah mawon kali pedagang yang lain. Kula nggih Bu, nggih benjang nggih berangkat nggih. Baudal ambek Maisarah ambek rombongan yang lain. Maisarah diceluk memburi ambek Bu Khadijah. Maisarah, dalem Bu. Kowe lek ngawal Muhammad ono peristiwa opo catetan. Engko catetan kekno aku ya. Kabeh peristiwa opo, Bu? Kok mendetil ngeten Bu sampe biasa mosok ngoten kan. Aja kakek ngomong ngene. Mau tak ongkosi kowe ruwet kowe. Tak usah banyak ngocak bener. Beri. Wah, ini temenan. Buh, marek teko dagang petangulan cerita Maisarah. Bu, Bu Khadijah, mboten enten tiyang kados Muhammad. Lek dagang jujur. Jan jujur. Kain sing rusak didudono rusak. Nek ngoten niku lek ngendikan niku weco. Rencange sing mboten payu-payu didolno Muhammad lu telas. Sing kono gak payu-payu kene tak dolno disadekno Muhammad telas.
Wes ngoten teng pundi-pundi, gak tahu kena panas. Lho apa? Mendung ngetutno terus teng dukure. Ah, bener. Nabi terakhir gak tahu kena panas ditutupi ambek mendung. Iki bener. Yo iki cal Nabi. Timbang direbut arek wedok liyo Muhammad. Tak disiki ae Muhammad. Wah, Ibu Khadijah ngelamar Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dilamar, Pak. Masya Allah, Bu. Gak ono wong kok Siti Khadijah nih langka angel. Begitu dados garwane Kanjeng Nabi, semua kekayaan Siti Khadijah disumbangkan demi kesuksesan suaminya untuk memperjuangkan agama Islam. Ngantos telas yatrane. Dunyane Siti Khadijah telas. Sampai-sampai menjelang wafat Siti Khadijah tidak punya uang sepeser pun untuk beli kain kafan. Ketumbas moril gak duwe-duwe. Sanjang teng putrinya namanya Siti Fatimah, "Nduk anakku Fatimah, nggih Bu, sampean ngomong nang bapake yo. Surban sing biasa dige salat tak pek. Damel apa Bu? Gawe moriku, Nduk. Aku gak duwe-duwe gawe tuku mori. Aku cedek kate ninggal dunyo, Nduk." Brebes Siti Fatimah. Wong pian mbok niki sugih, nggih mboten? Matur teng Kanjeng Nabi, "Bapak, Ibu, oh cerita maketen. Nabi Muhammad brebes Siti Khadijah, aku ben dinyek wong kafir Quraisy sampean sing bilane aku. Waktu aku ketemu malaikat Jibril pertama aku ndredeg, sampean sing nyelimuti aku, sing nenangno atiku sampean. Ekonomine wong Islam dibaikot wong kafir Quraisy 3 tahun wong Islam gak iso mangan. Duwe sampean tokno kabeh, gawe bantu ekonomine wong Islam. Perang Badar duwe sampean, perang Khandaq duwe sampean. Basan saiki sampean kate ninggal donya gak duwe duwe gak tuku mori, hanya minta surban saya ini. Tak kena PN surbanku iki." Malaikat Jibril mandap, "Assalamualaikum Nabi Muhammad." "Waalaikumsalam Malaikat Jibril. Wonten napa salam saking Gusti Allah kagem panjenenganan Bu Khadijah?" "Salam napa Jibril?" "Kula diperintah Gusti Allah ken maringaken kain kafannya Siti Khadijah saking swargane Gusti Allah." "Menika kain kafannya Siti Khadijah saking swargane Gusti Allah." Siti Khadijah kain kafannya dihantar langsung oleh Malaikat Jibril saking swargane Allah Subhanahu wa taala. Ki Haji Maimun Jubair Sarang Jawa Tengah almarhum almarhumah. Lek wis ana santri muni Qasida Khadijah nangis Ki Maimun Jubair, karena Ki Maimun Jubair wong alim alamah, tahu sejarah Islam bisa berkembang seperti ini, bantuan Siti Khadijah tidak tertandingi oleh wanita yang lain. Kono santri muni saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra wa Fatimatan Zahra bi Khadijatal Kubra wa Fatimatan Zahra. Nangis Kiai Maimun, saking cintanya Kiai Maimun datang Siti Khadijah. Beliau haji terakhir 2019 wafat di kota Mekah Mbayai Maimun. Kiai Maimun dimakamkan di Makla teng Mekah ngriku. Di Makla itulah ada makamnya Siti Khadijah. 3 bulan kemudian kula saged umroh ditakdirna Gusti Allah. Kula saged ziarah teng makamnya Kiai Haji Maimun Zubair wonten ing Makla teng kota Mekah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Sampai niru Siti Khadijah ojo 50% kakehan. 5% Pak kakehan. 0,1 apik wis. Sampeyan tak tekoki, sampeyan dikei duwe ambek wong lanang 50.000, sampeyan nate muni kesuwen apa mboten? Telek sampeyan. Telek. Taman cok. Nyadi rezeki dik 50.000 dik. 50 tok. 1 sing kapan? Ya Allah. Jane sampean muni yo iki dik dhuwit 50 dik, sampean terus muni alhamdulillah amin Mas, muga-muga tambah barokah rezekine panjenengan. Sampean muni ngono iku, atine wong lanang kok disrem es campur. Ana apokate ana kanang kelinge nek mutiarane ana rumput laut. Ya nyes ta nyes. Saestu niki temenan niki. Wah nyes tekono wong lanang iki.
Nggih mboten? Ya Allah. Ibu ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, dikei blonjo wong lanang pira-pira syukurana alhamdulillah. Lha lek karepe wong lanang iki padha, kula wong lanang niki wong lanang kabeh kepengin nyenengno wong wedok. Cara rezeki gak diatur Gusti Allah, diatur bojone sampean dhewe. Kenek-kenek wong belanjane wong wedok tiap dina 10 juta kenek-kenek. Lah nggih to Pak nggih? Nyodek 10 juta dik, sesuk menenyo 10 juta meneh dik. 5 dina tuku anting-anting 5 kilo ya dik. Ben cepot kupingmu iki. 5 kilo lewer. Tapi karena Gusti Allah mboten mekoten pripun maling nggih. Dina iki 1, sesuk 50, sesuk gak entuk blas. Nggih mboten? Makanya terusnya Kanjeng Nabi ajib tulil mukmini idza asobahu khairun hamidallaha wa syakara wa in asobathu musibatun hamidallaha wa syabara. Aku kagum nang wong mukmin, jenengan dikagumi ambek Kanjeng Nabi. Napa dikagum Kanjeng Nabi? Wong mukmin lek entuk nikmat muji-muji Allah kelawan syukur, lek entuk musibah tetep muji-muji Allah kelawan sabar. Hidup hanya ada dua ini Bu, lek gak syukur yo sabar, lek gak entuk nikmat yo entuk uji. Lah ngoten to nggih. Insyaallah syukurono. Kalau hari ini Anda orang yang susah, entuk ujian, Anda jangan kecil hati Bu. Ojo putus asa nggih mboten. Napa bisa saja tahun depan Anda orang yang sukses. Allahumma lek sampean saiki dadi wong sukses ojo sombong Bu. Napa bisa saja tahun depan Anda orang yang susah. Banyak orang yang tahun kemarin sukses dan hebat, tahun sekarang jadi orang yang susah. Banyak tahun dia ingin niku balas. Nang dia dikawal polisi. Bojone sing wedok dikawal polisi. Tapi tahun ini dia orang yang paling susah dan sedih. Jenderal Sambu. Loh, itu orang yang paling bahagia tahun kemarin, Pak. Nggih mboten? Masya Allah, kemana saja dikawal. Jangankan Polsek, Polres, Polda, ditelepon Pak Sambu, redek saat itu. Tinggal satu langkah saja Kapolri loh Pak Sambu nih. Sekarang orang yang paling susah karena divonis hukuman mati. Lah, maksudnya nggih? Dan istrinya divonis 20 tahun penjara. Ya Allah, padahal tahun kemarin dia orang yang paling bahagia dan paling sukses. Sing wedok nang pundi mon dikawal polisi. Ngeterno anake sekolah dikawal polisi, teng pasar dikawal polisi, ngentut diwadahi botol. Ngentut diwadahi botol. Sange istimewane. Oh, untuk dua debat. Tapi sekarang dia orang yang paling susah. Begitulah hidup niki berputar. Nek sampean saiki wong sing susah, ojo cilik ati sampean duwe Gusti Allah, nggih mboten? Tamun kula nangis wong loro teng omah. Assalamualaikum Pak Yai, lanang wedok. Nangis. Kula jaraken mon. Napa, Pak? Bu, napa kok niki nangis iki? Genuk Pak Yai, kula diber-ber utang Pak Yai. Utang niku ben ulan teng BRI niku 5 juta. Ngoten niku selama 5 tahun Pak Yai. Sampeyan pundi daleme Kecamatan Licin Pak Yai? Licin pundi? Kula niku sering ngaji teng Licin. Kula Segubang Karangsari Pak Yai. Oh, Desa Segubang dusune Karangsari. Kula sering ngaji teng Karangsari. Nggih mantenan anak kula nggih jenengan, tangga kula nyunati nggih jenengan Pak Yai. Ya Allah Pak Yai, sampeyan tulungi kula Pak Yai, jalan keluaripun pripun iki Pak Yai? Ngene, kowe metu toko kampunge sampeyan. Metu toko kampunge sampeyan. Insyaallah lunas utang sampeyan. Loh, saleh kampung kula napa Pak Yai? Kok hubungan ambek kampung kula niku ya napa? Kampunge sampean lho jenenge Segubang Karangsari, bayar bank gak mari-mari kula. Waring gak uyu tiange. Gak uyu buruk kula kei saran-saran. Lek nangis lah angen kei saran-saran niku. Kutung uyu dhisik nggih. Semarek gak uyu tak kei saran-saran nggih.
Lah saya nangis repot, Pak. Nggih. Butuh guyu dhisik. Kula ndek iki wulan Safar nika, kula umroh mboten tiyang 50. Wonten jamaah kula niku umur 25 niku wedok. Kate tawaf niku lho, brebes nangis wedi. Kula kan kudu kaya semangat. Napa Bu sampean wedi, Bu? Pak Yai, napa kuat kula, Pak Yai? Kula umur 25, gek marek tawaf ngubengi petungubengan terus sa'i teng sopa marwa, napa kuat kula, Pak Yai? Lah sampean napa sing diwedini napa ne? Kula umur 25, umur 70 kata mboten masalah ngoten, Pak Yai. Kula niki badhe budal ngriki kurang 2 bulan, kula operasi ginjal saya diambil 1, Pak Yai. Sekarang tinggal 1, Pak Yai. Loh, malah tepak niki. Lah umur 25 ginjale kudu sitok ngeten iki. Lho lek loro ginjal-ginjal malah. Malah kaken pola sampean iki. Ngguyu tiange, Pak. Wah, nggih, Pak. Are tawaf kuat nggih ngguyu tok. Eling ginjal, ginjal. Mumpuntan iki, Pak. Kesuwen nggih. Napa? Dereng. Para bapak are tawaf cah ini kuat. Tapi kula kula lirik waktu tawaf ngguyu. Saman ngguyu tok anu ginjal-ginjal. Ini ginjal-ginjal ngguyu tok. Para bapak para jare kang lho, kula sanjang teng tiyang tamu kula niki Segubang Karang Sari. Ngene. Kue mare asar moco surat Waqiah ping telu selama petungulan. Kue petungulan gak lunas reneo mesti lunasan. Ngoten Pak Yai. Nggih. Bali air. Petungulan dugi male teng omah kula. Assalamualaikum Pak Yai. Nangis e si mak tambah wanter nangis e. Wah. Iki nangis tambah wanter iki. Napa Bu? Tambah kata utange Pak Yai. Pun sampean pun ngamal nang Waqiah ping telu mar asar sampun Pak Yai carane maca piye Waqiah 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 jamput kowe kan mocane gur sak menit ya apa Waqiah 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 tambah kater tangi sampean iki nggih. Para bapak para sedherek ingkang kula hormati ingkang kula cintai aniki. Mula dikai kenikmatan alhamdulillah kelawan syukur Nabi Sulaiman dikai kerajaan ambek Gusti Allah. Ditikoki rakyate Nabi Sulaiman kerajaan sampean dugi pundi niki? Hadza min fadli rabbi. Iki kabeh paringe Gusti. Sampeyan mun yo ngono, kos tanggane sampeyan. Yu, omahe sampeyan apik yu, gek mobil Innova Reborn. Alhamdulillah, Dik, iki kabeh paringe Gusti. Saged muni ngoten nggih, Bu nggih? Ngoten kudune. Sampeyan gak diteko tanggane. Yu, beh omahe tingkat, mobil Innova Reborn jare kabare mar tuku sawah 5 hektar. Iya, wong kene patung megawe. Moko sok sampeyan males. Lho, ngono iku jenenge sombong ngono iku. Usuk rasa muni ngono gitu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, Dik, iki kabeh paringe Gusti Allah. Ngono nggih mboten. Insyaallah lek entuk musibah panggang-panggang muji-muji Allah. Megawe nang Bali, saulan teko, ditekoe tanggane. Ya apa megawe nang Bali? Alhamdulillahirabbil alamin, Dik, rada lancar wis. Muni ngono nggih. Pertama kali ngucap alhamdulillahirabbil muji pangeran. Mun rada lancar berarti sampean ndak pesimis tapi optimis. Lek sampean gak teko megawe nang Surabaya saulan teko tanggane, piye megawe nang Surabaya saulan iki? Beh, gagal tok. Gagal tok. Ndak iki gagal, iki gagal. Paling sesuk gagal maneh. Sesuk sing gak jelas do mono gagal. Are gagal to. Mandi dungan sampean dhewe. Aja muni ngono, nggih to nggih. Nggih. Kudune muni kados Pak Maruf Aliwane kok Pak Ali Maruf wanika, semangat optimis ya. Aku mesti tahun sesuk dadi maneh mergo sing ndukung aku tambah akeh. Lah ngoten Pak Ali Maruf nggih. Nggih mboten.
optimis ngono ngoten jenenge nggih. Aja pesimis, oh, paling gak dadi aku. Gak dadi temenan nggih. Nggih mboten? Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, lara nang rumah sakit NU, disambang ambek tanggane. Yo. Piye yo penyakit sampean saiki yo muni yo ngene sampean. Iki cepet waras. Muni yo ngene. Alhamdulillah rabbil alamin, Dik, wis rada waras. Jari Gusti Allah, hari kita uji panggah ngelem-ngelem aku wae. Panggah husnudon nyongko api teng pangeran nggih mboten. Piye Dik penyakit sampean, Dik? Alhamdulillah rabbil alamin, rada waras wis yo, rada waras. Sakit muni ngoten nggih. Nah rumah sakit wae kancane, piye yo penyakit sampean yo? Aduh. Wis mekate magrib samar wulu ku ya Allah. Bokongku kok dicocok-cocok paku ngene ya Allah. Silikku nganti bolong e. Ki sirahku ibu putih 5 kintal. Iku tambah dadi penyakit. Cuma muni ngono. Kita kone samar wulu senengane. Lah ngendangi wong loro nang rumah sakit utawa nang omahe pengumuman, rungono sampeyan iki. Ngendangi wong loro aja nggo keripik telo. Keripik sawi, keripik gedang aja nggo iku wis. Keripik suun nang rumah sakit sak kamar keripik tok isine. Hang loro mosok mangan, hang nunggone ya. Pokoke hang loro tambah loro. Dituli bendo entek keripik iku wis kok. Kaos abang maning mangan maning kok. Wis entek sak plastik kemangan maning raine. Iku loro hang loro tanda loro. Aja ngan wis nyambyang wong loro nggo pecis. Kapan bisa 100.000, hing bisa 50, minimal 50 iku wis. Syukur-syukur 200.000 sae, nggih mboten? Boleh kapan riko nyambang wong loro nggo pecis, itu berarti Anda berharap lekas sembuh pada teman Anda dan saudara Anda karena uang 100.000 bisa membantu beli obat. Sampean becek wong seneng-seneng, wong mantel lak seneng-seneng to nggih. Lak mengke duwit ambek mantel lagi bulan madu to nggih. Berarti seneng-seneng to. Sampean iso becek 100.000. Wong mlebu rumah sakit dua kemungkinan, lek gak waras yo matek. Maksud di sanu keripik sawi nggih. Kesretan tambah matek wong niku goblok sampean iki. Nggih kesretan tambah matek nggih. Ojo sang ngene duwe keripik sawi, sang ngono duwe, nggih ta nggih. Niku tandane sampean welas teng tanggane sampean nggih. Oh sang keripik sawi nggih. Iku tambah matek wong. Wong manten seneng-seneng dikeki duit satu sampai sampean becek sampean iso. Lho wong lara malah keripik sawi. Bu, niki enten limo niki. Kula wau ngaji sak monten katahe, sampean eling-eling. Kok bener tak bedheki ana hadiah ini. Nggih. Mulai kula bedheki nggih. Nggih, insyaallah. Engko langsung ajungo. Kula ngoten mawon nggih. Mbok maju ngriki tak tekoki jenenge bener apa gak. Ramane Kanjeng Nabi niku asmane sinten, Bu? Ngacung sing saged. Monggo ngriki, Bu. Ngeriki lho mungkin kersane maju ngeriki maju nggih. Pun ngacung terus maju nggih. Bunti mikir niku sunggal niku. Ramanipun Kanjeng Nabi paringaken asmane sinten nggih. Nggih. Monggo kula sing jawab. Nggih monggo. Niki sing jawab sampeyan apa ngen. Amarwian, Pak. Namine jenengan sinten nggih? Nuhiyah nggih. Ngeriki mawon nggih dalem nggih. Nggih, Bu Nia, sinten asmanipun ramanipun Kanjeng Nabi? Sayyid Abdullah. Wah, 100 untuk Bu Nia paringaken niki masyaallah. Niki hadiah niki istimewa niki, Bu. Isinya niki kula mboten semerep. Tapi istimewa dulu antepe niki wis. Pokoknya mboten watu lah mboten nggih. Pokoknya antep niki. Monggo anu dipotrek anu. Fotone kan. Potrek kan kene. Ane ge. Ane potrek. Nah, pun. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Barokah sedaya nggih. Ya Allah. Mantep lho, Mbah jen. Ageng niku isine Bu saestu niku.
Masya Allah pun. Niki yo pertanyaane gampang-gampang niki. Gampang-gampang. Nomor kali. Waktu Kanjeng Nabi baudal tenegoro Sam rombongan kalih pamane niku kepanggih pendeta Nasrani jenenge sinten pendeta niku? Janotok ngacung. Mboten angsal teng dukur niku. Monggo Bu ngriki Bu. Lambireng. Kudung ireng iki. Monggo Bu. Cek dulu. Assalamualaikum, nama saya Bu Uci Bahiro. Ah, Bahiro bagus. Ha, Bu Uci ini gimana? Wulu sing antepan. Main boten kiyat lho, hanya antepin ini. Kira kan jenengan muga-muga kuat sampean iki, Bu. Nggih. Masyaallah, luar biasa nggih. Tapi kuat nyekel sing kuat. Luar biasa. Nggih, ngriku, Bu, nggih. Nggih ngriku masuk kene tok nggih. Ngriki pun kali sane ngriku nggih. Insyaallah. Monggo Bu sing anu monggo mengke langsung ngacung langsung maju ngriki nggih. Pun. Garwane Kanjeng Nabi sing rondo umur 40 tahun asmane sinten? Ngacung. Niku kelambireng, kelambireng ngriki nggih, nggih sampean. Nggih. Bila nggih. Asmane sinten jenengan? Habibah. Habibah, nggih. Ngriki mon daleme nggih. Habibah, sinten asmane? Siti Khotijah. Siti Khotijah 100. Nggih, kelebang nggih. Insyaallah. Wah, tambah abot. Nggih, matur nuwun. Barokah nggih. Ah, putra kene. Nggih. Alhamdulillah. Jaler. Insyaallah, jaler sereng. Sane iki jaler nggih. Bapak-bapak nggih. Jaler. Siap-siap jaler nggih. Waktu Kanjeng Nabi dititilar kali ibuke wafat ibuke. Ibuke Kanjeng Nabi wafat, Kanjeng Nabi nderek kakeknya. Kakek siapa namanya? Monggo Bapak, monggo ngriki Pak. Niku sing nggih ngriki ngriki. Masya Allah, top. Nggih, sanes asmane sinten? Mujianto. Mujianto nggih, monggo Pak Mujianto. Abdul Muthalib. Ki Abdul Muthalib bagus nggih. Monggo hadiahe, Masya Allah, betul 100. Barokah nggih, mantep niki. Wah. Abot omahe kuat isuk. Dipoto sik, dipoto. Boten nggih. Macecir lah. Nggih. Napa? Oh nggih. Oh niki anu bagian hadrah. Bagian hadrah nggih. Siap bagian hadrah iku kesel iki bagian hadrah nabu mulai wau nggih. Mburi bagian hadrah. Akhiripun setelah Kanjeng Nabi niku ikut Ki Abdul Muthalib 2 tahun wafat, kemudian Nabi Muhammad nderek sinten? Ayo bagian itu ngriki. Nderek sinten? Siapa namanya? Muhammad Latif. Ya nggih. Nderek sinten akhire Kanjeng Nabi? Abdul Muthalib. Oh, salah nggih. Kakeknya Abdul Muthalib sudah wafat. Yang bisa ini sing kecil iki tepak iki kene kecil. Ngatek le, ngatek le. Ayo, iku mikir cekelen. Nggih, ngatek mau le, ngatek. Ngatek kok le, ngatek le. Asmane sinten nak jenengan nak? Amirul. Nggih, terus sing derek sinten Kanjeng Nabi setelah kakeknya meninggal dunia? Abu Thalib. Abu Thalib pamannya. Bagus, tepuk tangan. Sini nak, putrek dengan saya nak. Sini nak. Ya Allah. Begini nak. Ayo dipoto oleh. Sip. Masih ada 5 amplop.
Siji, loro, telu, papat, lima. Ada pertanyaan lima mas ini. Diterusakan ya. Oh, ini rezekinya panjenengan ini. Ini biruan nih, gimbo ngerusun, pokoknya rahasia nih, pokoknya tapi abot nih gitu loh. Eh muslimat sing wingking ke? Ke sing wingking, ngarep pun mantun sedaya wingking. Sok ngarep tok ke? Monggo ibu, niki pertanyaan berikutnya, sing wingking. Nabi Muhammad niku gadah putra, gadah putri. Anak ini ku enten sing lanang ana sing wedok yugane Kanjeng Nabi. Sing yuga jaler niku jumlahe pinten? Kula tekok jenenge lanang tok ae, jumlahe pinten maju ngriki jenenge sapa ae? Ngriku monggo. Klambireng, klambireng to niku. Sing mburi niku lho. Wau. Apa kau ngeri maju? Putra nih Kanjeng Nabi nih ku enten lanang wedok wedok lanang ini git pinter jumlahi jenenge sopoai. Ayo maju maju. Maju maju. Eh sios nama buatin nih ku. Wah buatin maju. Ayo baju hitam. Buatin sios. Sinten sing sakit nih ki. Berarti gak gelem. Nah nih ki sing gelem ki. Lo mau gak gelem maju? Oh niki sing jawab, keren-keren bu, niki sing jawab arak cilik niki. Moga nggih, arak cilik sing jawab. Moga nak, ngeri kena, ngeri kena, ngeri kena. Betul sahabat tina, gak apa-apa. Namanya siapa? Oh iya. Nah terus siapa saja putranya Nabi Muhammad? Yang laki-laki aja namanya siapa saja yugane Kanjeng Nabi? Qasim. Terus? Abdullah. Terus? Ibrahim. Wah, 100. Waduh, luar biasa ini. Wah, langsung jawaban nih. Wah, insyaallah barokahnya ya. Eh, salim nak, salim nak. Salim nak. Alhamdulillah. Ya, nggih sama-sama, nggih, masyaallah. Bener. Ibu-ibu wingking malih teng wingking niku. Tambah malih. Oh, sebelah ngriku. Niku mau jenenge Abdullah Ibrahim Qasim, leres. Sakniki yugane Kanjeng Nabi sing putri. Sinten mawon asmane? Monggo ngriku ngriki. Sing putri. Nggih mau sing jaler. Melebet ngeriki, nabrak pager iku ireng kutang. War mlayu mrene iki. Kene iki libat kene lawan. Asmane sinten, Bu? Siti Fatimah. Jenengane iki Mutoharoh. Mutoharoh, namene Mutoharoh. Yogane Kanjeng Nabi lak sing jaler niku tiga disebut kabeh wau. Sakniki sing setri jumlahe pinten? Terus sapa wae jenenge niku? Nggih, Siti Fatimah bener. Terus sing sitoke jumlahe pinten sing putri niku? Mboten apal. Nggih, pun ngriku pinarak. Ayo sapa sing apal yo? Angger iki sing nggo pelembungan. Siti Fatimah bener, pun, tapi kurang ngoten lho. Monggo. Nggih, nama sampean Siti Fat, nama saya. Nggih. Ilmida. Nimida, terus? Nama putranya. Nggih. Siti Fatimah. Terus? Ruqayyah. Terus? Umi Kulsum. Terus? Terus? Zainab. Ah, betul. Betul, alhamdulillah top niki. Niki putrine nggih. Oh, niki yatim napa? Nggih, betul. Kula kusun. Lah ya tapi kalau sudah leres Ruqayyah, Zainab, Siti Fatimah, Umi Kulsum sekawan jadi pitu nggih nggih. Bener pun top niki pun.
Pertanyaan berikutnya, insyaallah Siti Khadijah niku tidak sembarang orang, nggih. Mulai perawan wis pinter kitab Taurat, pinter kitab Injil. Merguru tenggene sinten niku biyen? Monggo niku sing ngacung. Nah, ini sinten Rin? Husnul Hasanah. Husnul Hasanah. Merguru teng sinten Bu Taisa? Teng pamannya yang bernama Warokoh bin Aufal. Wah, bagus. Totop. Tepuk tangan untuk Masya Allah. Leres, nggih. Allah, alhamdulillah. Top niki pun, nggih. Nggih. Kare kali. Jenenge lengkap dan nomor urut berapa? Nama lengkapnya Pak Haji Mahrus ini sinten nama lengkapnya? Siapa yang tahu? Ah, monggo ngriki. Jenenge namanya sinten jenenge? Sunnah. Nggih, sinten nama lengkape Pak Haji Mahrus? Pak Haji Grogi wis. Jenenge Grogi. Mosok jenenge Grogi nggih. Jenenge Grogi nggih. Ali Ma'ruf. Ma'ruf. Ali Ma'ruf iki piye? Ma'ruf itu tukang sunat lho. Nggih. Boten sakit nggih. Niki sak anune lho, sak titeling ya. Enten titeling lho mburine niku. Enten titeling. Pak. Boten sakit nggih. Iya, pun. Boten sakit nggih. Ganti. Singetan iki. Singetan nggih, ngrekam. Kene. Ayo. Ayo nduk. Ojo narik kancane, ayo tetep kene. Minggir tutup. Ayo kene. Namanya siapa jenengan? Kiai Haji Ali Mahrus SH. Kiai Haji Ali Mahrus SH. Betul Bandai? Ini? Salah. Itu yang belakang tahu itu, tak salah. Wah, ngeriki, Ustaz. Ngeriki, Ustaz. Nah. Lakinya belum kan ngeriki. Cocok pun, betul apa-apa, ayo. Suyono. Nggih, Pak Suyono monggo, Ustaz Suyono. Kiai Haji Ali Mahrus. Terus titelnya apa? MPDI. Betul apa enggak? Salah. Salah. Salah lagi ya. Monggo, Bu, ngriki Bu. Niki. Kiai Ahli Mahrus SHIMH. Pripun? Betul. Betul, tepuk tangan. Wah, betul ini iki. Isu dhewe kaya ngapal. Makane takok nang buri ku nemu iki. On. Kantun setunggal Pak Haji Mahrus niki sakniki wakil ketua DPR. Gitu nggih. Saking partai nopo, monggo. Ayo, masuk nih, ayo bu, ngeri bu. Oke. Kate terus nomor pinten Pak Haji Mahrus nih. Dan terakhir nih bu, nih. Nama saya Dia. Ya, oke. Nomor 1 dari Partai PKB. Bah, betul sekali. Tepuk tangan untuk Bu Dia nggih. Barokah nggih Bu Dia nggih. Matur nuwun, muga-muga manfaat barokah sedaya nggih. Napa ingkang dados cita-citane berhasil sedayane nggih. Muga-muga kabeh iki ahli swarga. Muga-muga putra-putri panjenengan saleh-salihah sedaya. Muga-muga cita-citane Pak Haji Mahrus sukses dan berhasil. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'al akhwali wal afad wa taqabdula biha min jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'al sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighuna biha sulgayat fil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana hablana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yuni wa ja'alna lil muttaqina imama. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waqfir lana mamadwaya wasi'al karami. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Allahumma ansur ikhwan al-muslimin al-mujahidina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwan al-muslimin al-mujahidina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwan al-muslimin al-mujahidina fi Falastin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi safatil fatiha. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih mudah-mudahan apa yang telah beliau sampaikan menjadikan ilmu yang manfaat barokah kepada kita semua, dan kami mohon kepada para kiai dan para asatid untuk acara ramah-tamah di rumahnya Pak Saiful Bahri, kita kenal dengan Pak Wo Saiful. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, perlu diketahui hasil keramat tadi alhamdulillah berjumlah 2.815.000. Sekali lagi, jumlah uang sumbangan tadi berjumlah 2.815.000. Kami sampaikan terima kasih. Jazakumullah khairan jaza, jazakumullah khairan katsira. Dan kepada para kiai, para asatid, dimohon dengan hormat untuk acara ramatama di rumahnya Pak Saiful Bahri, kita kenal dengan Pak Wo Saiful. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Dari kami selaku pengantar acara, mohon maaf atas kekhilafan kejanggalan. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawarti ayami. Sebuah pengumuman, ada sebuah kereta ketinggalan di teras masjid merek Honda. Honda ada nawarti ayami, kotak sepeda motor tertinggal di teras masjid milik Honda. Ragati ahlami gayartilla uto usyakil fil